Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajeng logat kitab tafsir Jalalain. Abdi ngangge sawina. Ayeuna urang halaman genep. Ala nutmihi ingatase nuduhakeun Muhammad. Min dikrima saking nuture perkara. Yubhamu kang den paham bihi kalawan kalamullahi ta'ala apa rarasan Allah ta'ala halimah luhuri Allah waliyati madulan tetegenan ala arjahil aqwali ingatase kang leuwih unggule pirang-pirang kawal wa irobu malan ngaerobane perkara ya taju kang butuh ilaihi maring ma'watan bihi lan ngelingan alal qiraati ngatase pirang-pirang maca al mukhtalifati kang beda-beda al masyurati kang den masyurakeun ala wajhin latifin ngatase dadalan kang lembut wa taghyirin lan ngadamel ibarat wajizin lan kang ringkes watarokalan ninggal watarokat tatwili lan ninggal andawaken bidikri akwalin kalawan nuture pirang-pirang kawal ghaira mardiyatin kang oranana den pikarido wa ariba mahaluha lan pirang-pirang i'robe panggonane i'rob kutubul arabiyati iku pirang-pirang kang bangsa Arab. Wallahalan ing Allah nas'alu jaluk isun anapa ing kamangpaatan bih kalawan tatsmim di dunia ing dalam dunia wa hasanal jajai lan ingkang leuwih bagus-bagusnya pirang-pirang wawales alaihi ngatase tatmim bil uqbi ing dalam akhirat kang kaya wekasan bimanihi kalawan anugrahe Allah wa karomihi lan kalomanane Allah. Taeta halaman genep teh tina tina alanumtihi eta teh insyaallah dugi kana wa karomihi eta teh dina sawin abdi mah halaman genep sakitu. Wallahu alam bisawab.